kawis tinggal sampun dungkap wahyaning mongso kala dumawaing kodrat bebasan kridaning ati datan bangkit hambedah marang kutaning pasti budi dayaning manungsa tangeh mungkuli garis ingkang kawasa ingkang werdinipun duk rumuhun para winasis asring sungsasmita sakwesnya temanten kakung saya cedhak saya katara saya caket saya ngalela citraipun ingkang garwa nenggih regnaning ayu roro Susi Yuliasari Angasto gantalan suruh ingkang matemu rasa cerepet gondang kasih kabalengaken dateng ingkang garwa daya-daya Bagus sarukan Adi Prastio Angasto gondang tutur ugi ingkang kadamel saking suruh ingkang matemu rasa tinalenan benang lawe awarni seto pinongko suci ning katresnanipun sak samenipun hambalan gantal podo sakolo nenggih regnaning ayu roro Susi Yuliasari doyo-doyo lenggah sesedoan sumembah tumungkul dateng ingkang roko pangabekti kula konjuk ing ngarsa paduka kakang mas ingkang katemben rawuh iya nimas garwaning pun kakang ndak tampa nggonyinyosung aksa pemareng pun kakang tiba sapadha-padha kawula nuwun nuringgih kakang mas doyo-doyo regnaning ayu roro Susi Yuliasari anyawisaken tirta sindu setaman ingkang winadan ing sangku kangge amijiki dateng ampianipun ingkang roko ampian kanan sogering winijian podo sakolo kakang mas mugi keparengo winijian ing tirta wening suku ingkang kanan sohok ingkang kering kakang mas yoyo nih mas ngaturake gunging panuwun kang tanpa upama marang garwanipun kakang wis prastya marang pun kakang kula nuwun nuninggi ing pangajep angin kula amici dateng paduka kakang mas angin calno dateng Sukerta sakit manggiwa yuwono basuki angin paduka kalian ingkang rayi kepareng badhe lelumban ing madaning bebrayan agung yeni mas muga Gusti hangudaneni marang pamunduting pun kakang lan siadi Gusti hamayungono marang pun kakang lan siadi kakanti podo sakolo dening Bagus sarukan Adi Prastio renggang gula kumet berpulut tan ginggang sarimbut sarambut datan montro-montro putri saking Bopo Purwanto miwah ibu soho atmojo panjali saking Bopo Sodi miwah ibu sarokah ingkang mijil saking kita Semarang kota Atlas tanggap ing sasmito Bopo Purwanto doyo-doyo angasto sindur ingkang awarni gula kalopo seto miangerto abang lan putih abang minongko amangun balis mo tetep wani marang ing samukawis pakaryan ingkang badhe sesinangkul ing pepundhakipun dening putih minangka suci ning katresnanipun kagendhong padha sakala dening pratitsaken dening ibu Sanggaria Sekar Ayu Rona salon ingkang mijil saking kita karang rayung grubugan bersemi para kadang orkes Melayu Agusta campur sari ingkang mijil saking Boyolali Hang Laras Ngoyo kondi larasi pun pelok perbarang kagendong podo sakolo saking Bopo Purwanto panggendongi pun Bopo timbang kang putro datan wonten benehipun putro mantu miwah putro pribadi
mila datan mokal ing sasana Bali Winangun kawis tinggal uparenggo ingkang pinangka eden-eden patinggal bar pating palancur pindha kartika hasilih pernah ngantiyo kadya dene kayangan kaendran kayanganing Bathara Indra nakala handhapaken Radyan Permadi wah Bathari Suprabo widodari ing kayangan Salendra Bawana nakala semanten para kadang audio video syuting Santi Production ingkang mijil saking Jamus Mangin Karang Rayum ugi nderek mestu didhawuh sabdo utami saking Bapa Purwanto mila datan mokal cikat takut genyok makarya murih rancaking wanci daya-daya Bapa Purwanto miwah ibu lenggah ing kananipun temanten kakung ya dini Bapa Sodi saha ibu Sarokah ugi lenggah ing tepesik wiringipun temanten sarimbit ing pangajap memintosih nugrahaning Gusti Dyat Kang Maha Agung mugi lestari widodo genyo lelumban ing madyapada andherek dateng para kadang-kadang Agusta campur sari gending menapa ingkang den aturaken kangge prastawa bebet timbang sungkeman kacar kucur miwah sanesanipun Bagus Sahrukan Adi Prastio amemaringaken geguna kaya dateng ingkang garwa regnaning Ayu Roro Susi Yulia Sari Nimas geguna kaya tampanono saka pun kakang uga bisa kasembadan ingkang sedaya jroning padha lelumban ing madyan kebranaguk kawula nuwun nuwun inggih kakang Mas sampun kula tampi astha kekalih kula pundi ing pangajap badhe kula aturaken dhateng Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu saketo amimbui dhateng santo saning anggen paduka miwah ingkang rayi sami bebrayan ing madyapada ya ya Nimas daya-daya katampi dinengganipun Ibu Supratyem genyo angaturaken saking ingkang putra iya ya kula tak tampani ing pangajap bakal ndak pasti ana ing sasana bugaya kula peparing saka putraku Bagus Sarukan Adi Prastio daya-daya langsung dateng ing papan sasana palenggan sawetawis Ibu Sanggarya Sekar Ayu Rona Salon ingkang hanggung pratitesaken dateng prastawa wonten ing sasana Bali Winangun mila datan mokal samiyo hambuga sesarengan Bagus Sarukan Adi Prastio peparing buga dateng ingkang garwa regnaning Ayu Roro Susi Yulia Sari ngaturaken ing panuwun ingkang tanpa pamit kakang Mas Yeyoh Nimas
tiba sapodo-podo kosok balin gone podo ambugo bebarengan bisuwo amimbui marang santosaning rogo kula nuwun nuringgih kakang mas santosaning rogo pun kakang jadi bisa angramongake kabeh pakaryan ingkang bakal sinangkul yayi kula nuwun nuringgih ngunjuk tirta wening padha sakala kaunjuk dening Sri Pinhargya Sarimbit unjuaning keto wening kacihna amimbui dateng daya kekiyataning sarira mila datan mokal mesem telenging maradaya ingkang apindo raja sadina ratu sahari sedaya gogo miwah unjukan ingkang sampun kaunjuk miwah kabuga padha sakala lon-lonan kanthi aris mugi-mugi anggen kawula lan paduka muga miwah ngunjuk tansah amimbi dhateng swasana kasar-sareng raga kakang mas iya muga Gusti hangudaneni miat saking sasana papan palenggan canela kalepas padha sakala samanten ugi duwung ingkang ben agem dening Bagus Sarukan Adi Prastio lenggah sesedhoan sowan ing ngarsanipun Bapa Suwarto Suwanto saha Ibu Kangjeng Rama sampun kagiat ing penggalih Putra Paduka kula ingkang kepareng sowan pangabekti kula kunjuk ngarep Paduka Kakang Mas. Iya kula. Ndak tampa kita sumpah bekti marang pun Rama. Muga ndak sonake ing ngarsa panguwasing Gusti Kang Murbengrat. Amai ngono anggon kita padha lelumban ing madyaning bebrayan agung iki ya kakilan ini. Pangestunipun Paduka Kangjeng Rama ingkang tasih kula candhi. Andharipun dhateng ingkang putra saringgit. Semanten ugi Kangjeng Ibu. Pangabekti kula kunjuk ngarsa Paduka Kangjeng Ibu. Iya kula. Ndak tamane nggonmu bekti marang pun Ibu. Ambanyu mili nggonku nyuwun ing ngarsaning Gusti Kang Maha Agung. Semanten ugi kula Kangjeng Rama saha Kangjeng Yaya Kadi lan Nindi ora ana ingkang dak paringake marang kita kulub muga bisa kasembadyan ingkang kita gayuh datang katalumben daya-daya sowan ing ngarsanipun Bapa Sodi miwah Ibu Sarukah pangabekti kula kunjuk ngarsa paduka Kangjeng Ibu iya kula anak wadon susu Yulia Sari ndak tampa ya nini semanten ugi Kangjeng Rama pangabekti kula katur iya nggir pangestining pun Rama marang Gusti Yat Kang Murbeng Agesang muga kinalesna ing pangrencana tebih ing Sukerta sakit panyuwunku wis kapang banget pun Rama lan pun Ibu tumuli bakal amomong wayah ewadene mijil kakung lan pawestri jer manungsa tan uninga sinengker marang keparing kodrat muga besok putrani rakulub bisa ngabekti marang Rama Ibu sung piguna nusa bangsa agama piyang nagara ya kulub pangestu paduka Kangjeng Rama saha Kangjeng Ibu ingkang tansah kula pundi mugi saged toh amurakapi gesangipun ingkang putra kawula nuwun nuringgih daya-daya anilaraken dhateng ing pisowanan pepunden ingkang sampun kasembah tatkala semanten kasigeg padha sakala ketalem Ibu Pertiwi saking para kadang-kadang Agusta
musik campur sari sosor sautai pun keparang hati boten prastawa donga estung koro Prastawa ing madyaning sasana bali winangun kacar kucur bebetimbang usung keman redine pinanipun ibu Sanggarias Sekar Ayurona salon sampun kepareng nyametaken syarat sarana kangge prastawa donga estung koro taipun aran